Oke, panen singkong lagi kita ini. Panen singkong dulu. Waduh, tanpa pupuk ya, Kang Sukrul. Mantep ya iki, Pak. Ah, ini ora dipupuk. Pupuke yo murni. Oh. Pupuke mek telek ayam tok. Iki ora dipupuk iki singkong iki. Ah. Umure 7 bulan. Nah, lumayan. Ayo, Kang Mo. Waduh, malah sikil udeg. Bantu, Kang. Woi. Kak, bantu kak. Waduh. Nah. Wah. Loh. Apa, Krul? Bende orang nyebrang di sana sih. Oke, kita lagi panen singkong ini. Singkong umur 7 bulan. Nah, ini tanaman tanpa pupuk. Semprot ya enggak. Nyemprot juga enggak, mupuk juga enggak. Ini pokoknya nyemprot lek ora iki emang ora. Ora ditanem sekali diincep mesti galungo. Loh iki. Mantep eh. Enek dibongkore juga tetep handal BW1. Sopo ngomong BW1 jelek? Bagus toh. Bagus. Wis. Iki nek sing tekan bibit iki ora ngubungi meneh iki piye. Oh Pak. Masuk. Mantap. Kaleng-kaleng. Tapi yo kem. Gua heran. Pokoknya diburu arep lu ngobar. Gara-gara lagi. Unit telu tadi kendala lagi. Apet woi ha iki. Iki ngopo diapake iki singkong koyo ngene iki? Dienggo yop-yop. Singkonge. Kayak payung ngono ya. Wah. Nah, ini singkongnya nih, singkong umur 7 bulan jenis singkong BW1 Taiwan. Mantep bener lur. Ini tanpa kita pupuk sama sekali lur, karena memang ini kemarin tidak jadi prioritas karena lahannya itu sering banjir, makanya kita nggak melakukan pemupukan apapun, cuman awal itu kita sekam nih. Nah nih singkongnya nih. Nah, mantap bener nih. Mantap lur tuh. Kena antarogong. Wah, tuh. Pedot iki. Sing nebang. Wah, mantep ya, Kang ya. Iya, singonge. Dipupuk ora ya? Hah? Dipupuk ora. Iki ora dipupuk blas iki iki. Oh iya. Oh, mareme. Singkongnya ini enggak dikurangin ini. Enggak pil. Sing 5. Ono sing 7. Wah ini. Kuwi enek saka cine mu kurang wit. 7 endi saka cine? Ya kono mau kok. Kono yo apik li ora kuat iki. Kuat ora. Ora kuat Kang Sukrul. Yo iki kuwi grono buah iki. Bekrok rene. Kono. Aduh. Ayo. Yo go. Oh, iki sing walah walah walah. 7 bulan tanpa pemupukan yo. Tanpa semprotan juga. Tanpa semprot juga. Sama jare Pak Rin apik bongkor. Bongkor di sisi itu mana? Iya, bongkor mana? Pak Rin ini ngontek, aduh, ngontek sing kan, Pak. Sing endi? Cilone dek kae. Pengen wis ati-ati elek-elek wae yo. Wah, lumayan nih mantep. Ih, singkong. Tanpa dipupuk. Tanpa dipupuk iki. Ha. Hmm. Pokoknya tetap untung ya, Mas Anang tetap ya. Tetap untung. Karena jangan dilupakan BW1. Sekarang lari ke Cina. Cina lu gur Saidi. Tapi lek BW emang umur 8 bulan, di atas 8 bulan tetap marem. Lah saya iki, Mas. Singkong kasih elek-elek wong umur
ora dipupuk blas karo bos iki. Lah piye ora modal entek iki? 7 bulan lu singkong ngene dipupuk ora. Entekan modal piye? Entekan modal, disemprot ya ora. Wis tandur tinggal moro panen. Wis mantap. Kurang enak apa ya? Kurang penak piye. Ngene apa enggak hasil? Hasil wis to. Ya wis ndang cecek. Ternyata itu yang lagi. 15 ini. Aleman. Singkong cilik lho wong telu iki lho. Yuk. Mantep emang. Mantep, Pak. Si yuk. Anu, ke tugel kuwi pira kuwi? Loro apa telu? 4. Telu apa 4? Saya urung tak bali iki sak iki. Oke. Telu. Wah, pira wite iki 5? 5, wite 5. Ora diwiwil. Tanpa wibilan kene, dep kene ne? Dep kene no. Ayo, kae singkonge. Mantap. Wah. Kok cerita gawe-gawe abot heter. Ini ra.